sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah Pangeran nunggil ing panjenengan dalem sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi wong salira dalem Sri Yesus Dewi Maria ibune Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sak mangke tuwin benjing tumukining pecah amin sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah Pangeran nunggil ing panjenengan dalem sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi wong salira dalem Sri Yesus Dewi Maria ibune Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sak mangke tuwin benjing tumekining pecah amin sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah Pangeran nunggil ing panjenengan dalem sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi wong salira dalem Sri Yesus Dewi Maria ibune Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sak mangke tuwin benjing tumekining pecah amin sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah Pangeran nunggil ing panjenengan dalem sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi wong salira dalem Sri Yesus Dewi Maria ibune Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sak mangke tuwin benjing tumekining pecah amin sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah Pangeran nunggil ing panjenengan dalem sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi wong salira dalem Sri Yesus Dewi Maria ibune Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sak mangke tuwin benjing tumekining pecah amin sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah Pangeran nunggil ing panjenengan dalem sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi wong salira dalem Sri Yesus Dewi Maria ibune Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sak mangke tuwin benjing tumekining pecah amin sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah Pangeran nunggil ing panjenengan dalem sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi wong salira dalem Sri Yesus Dewi Maria ibune Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sak mangke tuwin benjing tumekining pecah amin sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah Pangeran nunggil ing panjenengan dalem sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi wong salira dalem Sri Yesus Dewi Maria ibune Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sak mangke tuwin benjing tumekining pecah amin sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah Pangeran nunggil ing panjenengan dalem sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi wong salira dalem Sri Yesus Dewi Maria ibune Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sak mangke tuwin benjing tumekining pecah amin sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah Pangeran nunggil ing panjenengan dalem sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji ugi wong salira dalem Sri Yesus Dewi Maria ibune Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem sak mangke tuwin benjing tumekining pecah